Wedharane Ki Hajar Dewantara minangka sesepuh pelopor taman siswa. Anjrah ingkang puspitorum kasliring samirana mri Sekar gaduh ku ngas gandanyo maweh raras renaning driya ing Patih Danurja pratelan tumangkaring peguron taman siswa kena winastan ngrembaka tumangkar gawe suka gembira. Mula prayoga mumpung sapatemon Patih jeneng sira ingsun utus maos wedharan wejangan kang wis den babar dene Ki Hajar Dewantara. Gendere bisa ngungak kaca loro nyuwun tintingan Slendra ya juru gender supaya Patih Danurja kang ngasta Waranggana pinilih nyekarake Dandang Gula Sarjana Wiyata. Kawula nuwun Kanjeng Sinuwun ambok bilih kadang Wira Pradangga mliginipun Ibu Waranggana saged maos wedharan ulangan ingkang dipun babar dene Ki Hajar Dewantara. Dandang Gula Laras Slendra Pathet Manyura. Sumangga.